tarif no oma 180 juta yo, ukuran 5 kali rolas yo. Nah, oma yang kayak gini kira yo, iki gak termasuk pagar yo, karo kanopi iki gak yo. Penasaran oma iki apik jero nih yo, tenon video iki sampai mari, ayo melebu yo. Lah, iki oleh free pagar loster iki free toko aku yo. Lek pagar ini iki sampean tuku dhewe yo, tuku dhewe masang dhewe lo. Masalah karpot yo, ombo yo, sembarang mobil nang kene iso mlebu yo. Sampean mobil opo ae nang kene mlebu yo, truk masuk yo tenang ae. Lah, terus nang kene iki enak maneh yo, ono ruang tamu outdoor lho. Nah, tadi cara ngono le sampean nek duwe tamu rek yo, wis gak usah digawa mlebu menjero rek yo. Ben kekayaanmu gak diintip tanggane, menghemat fitnah rek. Saiki wala wong iri dengki wake soalé rek yo. Dadi sampean nek duwe tamu usahakan dikek njoba ae kene rek yo. Ojo digawa mlebu menjero yo. Oke. Lah, terus engko nang kene sampean kaya ono lampu hias ngono rek yo. Ambek kaya ono kembang-kembang opo, kembange telo ta opo ngono rek nang kene. Iki lho sepino kene iki lho. Lah, ben teloe kembang telo ta opo ngono kemangi ngono engko tanduran ndek kono rek ben apik. Lah, kene iki yo sik ono terasan rek yo, gede kene gawe nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kaya gak duwe dosa. Lah, fase tampak depan wis kaya ngene iki rek yo. Perpaduan batu alam karo warnane wapi biru ngene biru ngejreng. Lah nang kene wis ana lampu hiase. Lah saiki langsung mlebu menjero. Lah iki kusene wis anti rayap rek yo. Lah iki ruang keluarga rek yo. Ruang keluarga iki wis lumayan gede kena gawe asinan wong sak RT sik mod. Wis tak plafon, lampune do LED kaya kucur ngene rek yo. Lah terus ana maneh omah iki modele zigzag rek yo wapi. Lah iki area iku rek yo ambekan sahdu lek bengi karo bojone sampean ngene iku rek yo. Tapi aja lali rek ditekono gorden ben gak ditip tanggane yo. Nah, terus saiki ndek kene rek yo kamar keduae. Kamar keduae wis hampir padha lah karo kamar pertama. Yo kenek yo kene ambekan sahdu kok sampean karek mele. Bebek ambekan ndak kene apa ndek kono rek yo. Tapi aja lali rek yo. Sing enak sing merdu sore ngene iku rek yo. Lah terus ning kene iki ana dapur rek yo. Dapure wis gede kene nggone wastafel. Banyune melimpah rek yo, tenang ae. Banyune nang kene ready. Melimpah rek kayak banyu zam-zam. Lah terus nang kene iki anu rek yo, nggone kompore. Lah terus nang kene iki kok sampeyan turun dhewe rek yo, kena gendek-gendek opo ngono nang kene yo. Terus saiki ndek kene rek yo, kamar mandine. Lah kamar mandine wis lumayan gede kene gados wong 23 rek yo, tapi aja lali engko ndek kene tukono drum rek yo. Nah ngono. Terus kene wis klosete nggih kloset jongkok. Lah wis tak keramik ngene kira yo, wis anti rembes-rembes ngono iku yo. Wis. Lah iki saiki ndek kene tak terangno. Lah omah iki rek yo ukurane 5 kali rolas, regane 180 juta. Iki lokasi tepatnya ndek Desa Gempol Lampah, baratnya Pasar Menganti rek yo. Oh iya, saiki kene rek yo, langsung be menawa sampean wis duwe omah rek yo. Nah, nang kene yo kene iso yoan sampean tuku tanah kafling etok ndek kene yo kene rek yo. Harga promo mulai 32 juta, iso cash kredit angsurane ringan mek 800.000-an. Be sampean pengen takon-takon minat seputar rumah atau tanah langsung japri via WA rek yo. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.